Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken kita saking kelompok kali. Kula Ainul Taslim lan rekan kula Bunga Novitasari lan rekan kula Feriza Rizaskia Meca lan rekan kula Halatul Amanda Ramadhani. Ing mriki kita badhe nglampahaken lembang macapat pangkur. Tanpa berlama-lami sumangga kita saksiaken sareng. Mingkar mingkuring angkara akarana karenan margi siwi nanging resmine kidung sinukarto Rikretarto Bakartining ilmu luhur Tumrap ingkang Jawa agama ageng ing aji mingkar mingkuring ukara akarana karenan margi siwi nanging resmine kidung sinukarto Rikretarto Bakartining ilmu luhur kang tumrap ning tanah Jawa agama ageng ing aji. Tembang macapat pangkur mujudake seruan kanggo ngadhahi perkara lan karep kadonyan. Tembung pangkur asalipun saking tembung mungkur ingkang tegesipun nilar utawi ngali. Tembang iki lumrahe ngemot pitutur urip ngenani pentinge ngendhaleni diri. Pangkur ngajake supaya nyingkirke saraka lan umuk sarta ngutamake kawicaksanaan lan tentrem rahayu. Pangkur nggambarake fase kedewasaan manungsa kang wiwit sadar yen urip iki ora mung kanggo seneng-seneng, nanging uga kebak tanggung jawab lan kudu nyebake Gusti. Salajengipun pangkur ugi ngabarake fase pagesangan ing wekdal diwasinipun tiyang. Nalika wiwit magatosi tegesipun tanggal jawab saha wigatosipun jagi solak hawa ikang sae wonten ing interaksi sosial lan pagesangan saben dinten. Lagu iki kerep ngemot pesen sing ngajak manungsa ngontrol emosi, tetep andhap asar lan nyedhaki Gusti minangka tuntunan urip, kanthi watak kang kuat lan semangat. Pangkur ora mung minangka karya sastra kang endah kanggo nembang, nanging uga minangka sarana pendidikan budi pekerti lan mujudake nilai-nilai luhur ing padintenan. Semanten saking kelompok kita bilih wonten kelepatan nedha dipun maklumi. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.